rawuh. Menika wonten setunggaling satriya ingkang merpeki dhumateng dasat kula ing ngajeng kula dereng nate tetepangan kan paduka. Leres menapa kanjeng Sinata Ndorowati lan sinten sinambating wangi. Yen kurang pangertimu, aku putra Ndorowati ingkang lenggah ana ing kasatriyan Tambak Emas jenengku Setyaka. Iya Sencaka. Raden Setyaka iya. Kowe sing jejuluk Prabu Dirgamuka. Iki. Aja nganti kaget ing pamikir sak tekaku ana ngarepanamu ora mergo saka karepku dhewe nanging aku memban dawuh saka Kanjeng Rama. Diritala sak pungkurmu saka setinggil dinatur kena Rama nandhang kemendungan. Ora bisa tedhak ana ngarepanamu kejaba mung aku kang pinarcaya supaya suka keterangan tumrap panuwunmu tatkala ana ngrasa dalem Kanjeng Rama. Lajeng keterangan saking Kang Rama kados pundi? Wektu iki prayogane kowe kondur dhisik. Ana ngersani ratu Gustimu. Yen pancen adreng kepingin bakal nggunakake pusaka Ndorowati kinarya nentremake negara supaya Sranta tunggu cilik Madyawarsa gedhe Ekawarsa. Duh, ya. Lah menapa mboten kedangon? Ya mingkari sakarepmu mapan aku mung ngemban dawuh saka Kanjeng Rama. Mboten sakmenika prayoginipun ngaten kemawon. Kula nyuwun tulung supados pun larapaken ngersanipun Kang Rama Sinu Ndorowati. Mboten wonten awonipun kula nampi keterangan piyambak saking ingkang Rama dados lega rasi manah mboten nami lidah sinambet. Rama manjing pamujan ora kena sinaketan marang sapa wae aja meneh nganti wong liya bisa tetaketan, ibu ora bisa tetaketan. Mingkari kowe gelem kondur apa ora? Ewa semene pancen adreng penuwunmu. Kowe kelakon mboyong pusaka Ndorowati tanpa ketemu karo Kanjeng Rama nanging yen bisa ngalahke Setyaka. Rindu mawur katon mangawur-awur tinon lir tengaraning prajurit kong maguru kongso suarane lir mbutul-mbutul no Jagat Dewa Bathara Setyaka apa Prabu Dirgamuka lantang pangucapmu ngetokke kekendelamu ora mawas marang pribadine. Yen kowe mungsuh karo apa kira ora bakal jadi ndek pengamun-amun awit tak dulu gedeni sak kepel dedekmu ming sekilan. Yen pancen kena iman tinimbang cilik nganti cacat gedhe tuwing layu iman bagusmu becik saiki. Ulungno pusaka Ndorowati. Aja cok ngilani karo sak padha-padha yen durung ana buktine. Mayen perlu awakmu dandana dhisik. Kerepana lemu ngombe jamu. Supaya iso timbang karo Setyaka. Apa nantang perkara wani karawi. Sing tak wedeni apamu? Ana tak saut banggal tak sabri perbatan dadi lebu kandamu. Oh, lah ketiban tangane paman Setyaki ambyar dadamu. Trimo yo ngger goleke gawean wong tuwa. Lah dos pundi paman? Tak kira ki nek arep ditandangi dhewe kita kaya metentreng-metentreng. Tekan temah wong tuwa tawak-tawakke. Wis tuwa tawak-tawakke. Kula ora ampun matur. Mangke yen wonten menapa-menapa panjenenganipun paman. Iya nek sok meneh dipikir dhisik ngene mangke kula ajeng padu ngeten mangke nek pun tekan padha niki panjenengan ngantem ngono dadi ora tumpang sok kene agek nglinting udut kawani ngantem wong ora ngeman leku jangkah iman mbakukule mawut-mawut
Nyuwun pangapunten paman dados penggalipun paman menika awrat soto tenimbang kula ngaten lho. Ya ora ngono nek ya kudune digawe sing apik. Ih. Kudono aku rada trajang. Ih, nek ora trajang lah. Dadak baleni. Ih. Lala. Ora ngerti sangkan palane andang gletak sesembaku bilung. Apa? Tak omongi lho. Gustimu sida ngemasi kaperloyo. Lah wong aku weruh sencaki nang burine le menteleng wis. Ket mau mripat kok menteleng kuli kacamata ki lak ya. Saking ampuhe. Ning gustimu ora iso tangi nek ora dielingke. Mbok seben Kang. Nengno wae aja tok mek-mek nek mangsane tangi rak tangi. Monggo kula triyenget Gusti, monggo kula triyenget. Monggo mumpung anget. Iya kleru. Satri gumulung mangrempeng wadya madya ronanggono. Ronanggono magawiya gelar. Bapak kula apa wis lumrahe yen satriya tanah Jawa kuwi carane ngono. Dos pundi kok dadi sing nantang dhewe, sing ngantem dhewe. Mbok menawi namung cara model Ndarawati ini nek adat sing empun langsung tegese langsung niku tantangan yo nantang dhewe dantem dhewe niku adatipun. Adate ngetok langsung ngaten niku kudune biayane dhewe ya dijaluk dhewe-dhewe ngaten dadi mboten kena dikirim-kirimke ngaten wong wedi nek dilongi. Oh. Apa biaya. Niku man keseranda mikir malih nek kok beda karo adate ngono nek ora dikai keterangan kuwi kurang ngaten kok kurang legawati. Ora sing ora. Sentaki iki bebanteng ing Praja Ndrawati. Inggih menika kang minangka dados kegiatanipun Yang Agung Ndrawati betengipun Praja Setyaki menika. Mangke sak ngisore Setyaki Udawa. Nyung Udawa menika ambak namung putra Demang ning tumrap pangulaing kekuatan sampun mumpuni. Sing jeneng Udawa ki sing endi? Yen piyayine mboten sepinten wong nek tindak mon ungkul-ungkul mongko yen ngendikan cok delodak-delodok cok gelem sembrono ning tumrap ngelmune mumpuni Udawa. Udawa peng-pengan wong anake Antagopa kok ayo. Antagopa ki senajan panjenengane ming Demang ning tumrap pangulaing rasa ya patuhan temenan kan. Biyen zaman Krakatana kae sing mulang rak Antagopa kuwi Kakrasana. Ayo kuwi Krakatana kuwi Kakrasana. Ayo kuwi iki Krakasana wis. Aja banjur nyepelekake marang kekuatanku to Gobri. Yen nganti aku bali ora bisa nggo pusaka Ndrawati nampa dukane Koko Prabu Ujung Singara. Kersanipun arep tak todi kekuatan Setyaki ngatos-atos awake dhewe ngati-ati ya lho. Sampeyan mantep le maju perang, mantep pun dancet mawon. Padha diri nyambut gawe kula kali sampeyan. Dasar kula sing nderekke sampeyan. Nyambut gawe apa? Lho, sampeyan sing maju, kula tak tata-tata gawe bandusa ngaten. Wong nek elek ora. Sing jeneng bilung malah ngerget-ngergeti tak pikir. Lho nek sampeyan kok menang karo Setyaki niku demen cilaka jagate napa? Setyaki niku cilika niku ampuh temenan wujute ngoten ming cilik Setyaki niku. Ini brengos lho. Mripate nek mandeng lho peng-pengan nek potongane nggih kaya kula jane mingan. Tapi kok kaya kowe kuwi jeng kowe kuwi apane? Lho ambegane ngono.
ambegan karo tikus barang kae padha wae. Tak labrake sendalu. Atos. Tingali kok saya ngrekoso sampean musuh karo Sencaki jan tetep ning dinggo dolanan ora kajen aku togok nggih sirahku didupak Sencaki nganti minger mekutaku untung nganggo mekuta nek nganggo iket apa ora sempal mondolane ratu kok iket-iketan model kuwi ora sembodo Setyaki ning cilik tandangi kok sikatan nyamber walang ampun mandang Demes Setyaki niku cilik malah kepara peng-pengan sing cilik ngoten niku nek temandang kanca-kanca ampun maido sampean Setyaki niku nek ngantem wong sepisan apa sele degleng seminggu kowe kene karo Setyaki ku masa oleh seneng to lho pancen aku ki wis cara-cara ku mbalung sungsum nek karo Setyaki ki pancen tresnan kepati-pati pokoke kebacut fanatik kan angger Setyaki kalah aku mulih kemulan sarung iki aja ngerti botohe Setyaki mulane aku kalah malah guyang-guyu manjan remen aku nek sampean kalah. Wong ngene kok karo Setyaki seneng nganti kaya tepung. Lho kok anggap murah tepung lah kanca karo Setyaki. Arek ning ora ngerti wae. Angger-angger tok ngampiri aku mbiyen nek. Ya lho mlaku-mlaku nggih. Kuwi nek ndi ngetotake karo Setyaki ki momong mbiyen nek. Apa tamer Setyaki ki dereng ning tepung iki pun tepung apik ana wonten apa-apa Setyaki timpu adul kali kula. Saniki cobi yen kepethuk kali kula lho asoi ra ngono. Wong nek pandane kok blenyek ora. Asoi iki. Durung tak tibani pusakaku to, Gok. Ajeng mang tibani pusaka menapa senajan kekuatane Setyaki mumpuni bisa ngendih parang kridaku ning bisa kelakon Setyaki yen tak tibani pusakaku siung kencana mesti tunggu pati nek kula kok ora patek ngandel Setyaki kok dicopot iso mati glulung mati ya dicopot pun winganane nika sing nyokot mah wonge gedhe melih wong buta Bajul Sengara Setyaki dicokot Bajul Sengara men mboten mati madhe diantem godoplek salah kedaden dadi boyo. Oh sampean kalian gila antem plek itu kruwel dadi boyo boyak Setyaki nyemplung segara Bajul Sengara lah iya malah ora pati nglegewa aku upama Gustimu kuwi diantem godho apa iso dadi boyo gandeng wing cilik ya bangsane kadal barang iki Yawi yang winginan. Aku mangkel karo mbilung Setyaki tonton banyak tugel kuwi kok atos-atos.
Mati aku. Pripun kabare? Werkasa mbilung Pun dicokot. wis. Eca. Endi ana sencake kok enak ora. Ajina Gustimu adus getih kok ngono kok enak-enak. Ana ingkang labuh marang Setyaki, mbilani Setyaki. Yo. Kaya napa piyayine? Sencake tak cokot ambruk. Ana satriya saka dhuwur ngejelogi sirahku, Gok. Wit. Saking inggil. Iya. Saking inggil mengandap napa sing ngandap menginggil? Saka dhuwur mengisor. Oh, sapa ya, Kang? Piyayine kaya napa? Nyandang Ratu. Brengose pekesel. Pekesal ki sepiro? Sakegem Sekepel. Ah, ya kuwi pekesel. Amune brengose sekepel kok brengose sekepel. Pekesal. Ora iso omong kok omong. Mbok cobi ditakoni kok rada deg-degan. Satria ing Ambanji Mantara ngaku jeneng sapa? Ditakon karo aku Gatotkaca. Gatotkaca Gok. Lah niki anak Werkudara. Sing tak omongke mau, iya kok tekan kene. Lah nek pakne gedhe kok sampean kaya Ngadaten ten dolan-dolan ngoten teng Ndarawati tenggane wakne ngaten. Padane kok anak kula tene Kang Kogok niki yang mboten apa-apa wong cilik pakne gedhe. Iwa semono dong cilik kene ana perkewo ayo mbelani ora apa-apa wong labu karo wong tuwa. isih sedulur. Oh, sedulur men rada cerak banget. Kali Sencaki pun pokoknya pun sehidup semati ya. Sencaki niku angkatan darat, Gatotkaca niku angkatan udara. Dereng sing Antasena niku mah jenderal angkatan laut. Anake sapa? Anake ibune. Lah. Apa anake Simbah iki ora? Karang lali kaya kowe iki. Nek Antasena kuwi anake Urangayu. Nah, niku Urangayu niku. Urangayu niku anak-anak Antasena, anak Arimbi niku anak-anak iku wau Gatotkaca. Ya tunggal diri putra Werkudara. Lah nggih, sing tuwa dhewe niku Nagagini niku bojo Werkudara sing tuwa dhewe anak-anak niku wau si. Wong Sareja. Wong Antarja ya kaya wong mikir temenanan kaya ketok iki. Yen Gatotkaca tak agal nyemelangi. Yen tak lembut ngungkuli banyu pun ajeng manapake nika murite Seta. Pokoknya ajeng mengeremukke awak mang maju. Mangke nek sampean bali mboten pedhaan beras kencur paling mboten niku mah nek isih kena dijupuki bangkene nek ora kena timblis Gatotkaca ngoten niku terus pril. Mangke iso pule maneh dadak nyekrupi niku. Kaya wonderdil ora bakal tak coba kadhe Gatotkaca. Sila ora kena diman nyilakani lung nek nganti Gatotkaca tegel nguntir gulune Gustimu. Wis semen Kang. Awake dhewe do semingkir wae nek iso ya do golek silian ember wae. Ali nggo apa? Nggo kudung lah nek ora melu apa-apa nek duntir dadi kudung nek kudunge ora awake dhewe. Muntira ya gelo wong nguntir ember ngono karep. Gatotkaca iso ngalahake nyata satropi ning apa-apa mboten ngaten.
katon kumilang-kilang kasurutan mringiwang pratangga ayo sambato ora gelem semingkir kelakon ratu ajur kuwandani ning gumunku anggremni rombongan saka sabrang kok mesti ditutake wong sing lemu nganggo klambi amatek biru kae pecinan barang angger kancam ora gelem ngejak bali ditakon dosa ana lambe tak uwil-uwil temenanan ayo kene iki kok mburi kono wong mati mau tak kapakake ora ngepok ora singgul kok ana wong mati iki bocah apa wong tuwa yen bocah kok brengosen yen wong tuwa kok menyenil semene kene turun kene nek pancen kowe wong temen-temen senajan mati kowe tak suwunake pangapura muga-muga oleh papan kang minulya ning kosok baline engko angger kowe urip nunggal karo kaya ditakon desa Wurung Mripatu tak deplok siramu mati aku aduh mati aku jagat iwo Bathara togok nun kowe iki wong mati kok digugah mayar temen le mati etok-etok niki wong tua sing kesandha boyo nggih awak kula niki ora melu apa-apa melu lara awake Gatotkaca bar wis krasa lara awake saya nekat aku digawa munggah mongko ming cangking sirahku duntalke tiba jukuk meneh duntalke tiba jukuk meneh iki terus wae lah kula niki wonten singgahane dijukuk duntalake untung tengarep jenengan penyakit artak wungu tak jak melayu Gatotkaca pun teng dhuwur nendang sirah kula yel kula tulis Gatotkaca terus kula mapan bubuk niki wae soal patut banget iya adin wilung kena ngopo kowe kok nun bilung kae kena ngopo lho ora ngerti nek kowe melu tumeka ing pati lung kowe kena ngopo kowe lung aja ketemu ning anak putu kan tak kedua tak raupa tak nggone dhewe lakon kok kaya ngene rumangsa nelongso awakku kowe iki ngopo oh dewa nyuwun pengayoman paringana kuat kowe iki ngopo oh Tuhan yang Maha Esa kok malah saya mayeng-mayeng ora lho awake wutuh gedhe ora kapak-kapake kok sambate kaya sendaren ngono ane aku mono genah dipiloro keduwung digebuk apa dipentung karwane ngrasakake mbangane dikaya ngenekke iki mau dikaya ngenekke iki dikapake dilingi-lingi nganti tapis lah ming dilingi kok lara dengkulmu ali ngapet tambegang wetengku ngantek jebluk-jebluk keringet metu kabeh mah dilokke iki bocah apa wong tuwa arek cilaka to kuwi nek bocah kok wis brengoseng nek wong tuwa kok ming semene karanganane kok ngene iki piye nek ngono aku sik ketok enom ya kok ngono kok ketok enom ora ning ana ancaman sing rada berate piye aku nek mati temenan dijaluke ngapura oleh papan sing penak. Ning aku angger urip njuk nunggal karo kowe ngetutke kae arep dideplok sirahku. Ancamane kuwi. Mula nek pancen kowe ngeman aja nganti aku dadi deplokan. Ayo mulih. Kancane ora gelem kok ya kowe kuwi. Duh cilaka engko dadi apa awakku. Konangan Gatotkaca sida kejeplok temenanan. Aku mongko Gatotkaca nek deplok ngantek lembut. Apa lan melangi Kang? Wis aja wedi, mengko tak belani. Belani apa dhek kalah kok belani. Nanti kaya menang-menang nanti ditaboki wong kok tak belani. Nanti kaya iya-iya.
Apa lung? Wis ana kontrolang. Ngendi? Akae dhuwur. Wela blai. Duh, nek ora ndelik gedeplok temenan. Ora karu-karuan. Wah, wis diopo. Kowe ta weruh ratu melu dekem-dekeman kok ngono kuwi. Agek modele kuwi to ratu kok ndekem kalan golek selamat kaya kowe. Ana ngendi mungsuh mau ketok entas padha nang kene. Tak delok kok andang ora ketok. Ketok aja takon dosa timblis. Nang kene. Malah ngomong-ngomong. Ning ora weruh ora Kang wong awake dhewe ndekem nang jogangan kok. Dhuwur dalan ngisor jogangan dadi dhek ora weruh karo aku liwat ora ketok. Nah kejaba nek nginjen jogangan kuwi weruh. Ning kowe ki aja ndememeng. Wonge liwat. Kok ana wong sing glendeng. Aku Ana ngendi iki mau? Gop, lur, bilung aja le omong gop. Katut kaca wis nang daratan nganti weruh awake dhewe, mulane niku. Kang, sing saiki. Kok ora ana iki apa pancen lunga apa kepiye mungsuh iki mau? Ngono wae Kang, sing saiki liwat. Melangi Kang. Teng Budi, Yai Sentaki, mungsuh iku jotosane. Udawa Kang. Iya. Udawa kotok. Ketok jotos temenan. Mangsa weruh nang jogangan. Kresna liwat Kang. Kresna kok ambune kok ngene ya. Oh, rubiem. Ana wong wedok kok kresna. Kang kita iki serbet-serbet kresna. Bulane wong wedok. Mundur sangking aida mawas marang kumlepeting bandira layu kumitir. Kula upama tak bacutake aku Pancakara karo Gatotkaca lan Setyaki apa kira-kira aku bakal bisa nampa kemenangan menawi panjenengan dumateng atur kula panjenengan menika wonten mriki namung dipun utus dhateng Kang Raka Prabu Ujung Sengara iya dasaripun namung badan sepata bukti nyatanipun boten kanthi para wadyabala ingkang kula kuwatosaken yen ngantos wonten menapa-menapa mangke tundhonipun kula dadi parang cucuan. Ing kula gambaraken layon lumaku. Ewa semanten yen pancen panjenengan mantep badhe ngluruk perang estu padha ngendhanipun Kang Raka kula aturi kondur nyuwun kegiatan wadyabala ing Manik Ngimoy Mantaka. Kaya bener Kang dadi aturmu Gobi. Bener bareng wis krasa lara awake ya mau. Wis rondo waras mau abrake. Tak cokote ning bayarono. Kowe sing ora-ora. Becik ditinggal mundur lan aku dhewe durung mangerti apa wigatine. Koko Prabu bakal nggawe pusaka Ndrawati. Prayogi monggo kula dherekaken mangke yen perlu nyuwun kegiatan. Minangka sifat kandeling peperangan badhe nggayuh pusaka Ndrawati. Apa piye?